podo dalange. Kur omdo. Oh iya, pancen ngono. Omong doang, enggak berani nandangi. Hah? Rawani nandangi? Bojoku ana. Kono kan sing wani ambung tin. Lah kowe kowe iki dene sing anu lho. Kowe lho. Yo yo yo. Bintang wis bintang tau. Balik meleh mereka apa masih tambah Pak Bu? Eh sini no, aku kedinginan sini. Iya, saya dalange enggak kayak biasanya. Lah kenapa? Nggih niki sampun nggih napa tambahi malih lagunipun. Mana tambah apa? Satu. Oh nggih. Napa lagune napa niki khusus warga mriki lah. Mboten sah nyawer, napa lagune? Kembang rawe, perahu layar, sesi deman, atumbas kaset wae akeh banget yo. Yo diminangkani mbok siji. Oh nggih. Ya digolekne kanca. Wong telu lah iki yo tambahi kancane sinten Pak? Mbak Winong, Mbak Winong. Mbak Winong. Yo Winong karo produke apa putra daerah kene. Putra daerah ya. Ayo. Ayo. Ya Mbak Tut. Pelogar ya. Tutti. Ayo. Mbak Tutti. Cuci. Yo. Nangis sajroning atiku makur sesi deman apa perahu layar? Mah. Menapa pripun, Pak? Sesi deman. Senenge sesi deman ya. Oh, ketoke. Ketoke kadhe seneng sesi deman ya. Apa, Mbak? Okay. Mana otakku? Mana dalange? Nggih, sesi deman mboten napa-napa. Iki genah ora kena hak cipta wong karyane Bapak. Nggih. Ugi kula ngaturaken salam hormat sungkem dumateng para pepunden dalang ing wewengkon Ngawi mriki semrambahipun adik-adik generasi dalang putra seswanipun swargi Pak Samsu matur nuwun. Ayo.
Monggo dipun sekecakaken anggenipun pinarak. Yo dibawani lek iki dikompleti. Wiwit saka Mbak Tatin ae Mbak. Nah, jan aku fan beratmu lho Mbak. Ayo. Ben bengi iki delok aku sampean. Nane. Pak kok buka sih. Ya nek fansi ya ngenehi sesuatu apa ngono lho. Ora meng ngomong tok. Lah genah wis tak suwunke Pak Marno iki kok bintang tamune kedah Tatin lah niku lak nyuwunke tok. Aku kan cukup dari kamu aja, langsung ke gue. Sentoloy, gue. Gelem ya dikek kenang-kenangan. Apa? Oh ini Pak Yoyo. Apa? Kijing, gelem apa ya? Labu nih. Ini ada, nek mateni banci, kan apa ya? Hukumannya pirang tahun ya? Apa Bas. Ini kira neng konsumu tau? Banci ini raso mati ya? Kok istilah? Oh raso mati, kapan-kapannya raso. Soalnya aku mati ini dora layat. Nang apa? Lasek kowe. Orang kesusu mati to Tin? Ora ya. Ora, gendeke dhisik wae. Oh iya. Kan akeh dosane kono. Niki sias boten Pak Dalang. Sias. Ayu suarane apik kondang aku seneng lah wis. Seneng rawani ngopo-ngopo. Kono. Pak Yoyo iki mangsaku kabeh-kabeh disenengi lho. Oh jane lho, kabeh lho. Sindon-sindone aku seneng mesti. Ya pancen sindon kabeh tak senengi kecuali kowe iki aku. jahat tau mulai. Ora tak cium lho sampean ana aku rasa semangat ta ya. Aku ngerti lek kene kene sesepuh ngerti ya. Aja macem-macem. Oh alah, sinden kok kaya kucing bang telon. Ngapa, aku harus ngelak kamu ngapa. Iki lho mbak, rambutnya kue kenapa. Iki mah berarti pilok. Oh dipilok. Lah iya kok kaya kucing bang telon aku ya. Lambemu. Remang sama aku baru kok dukun po. Apri bahannya enak. Ayo. Ayo Mbak Cuci. Ketanya pengen unggul Dewi mumpung Mbak Mimin Rana pengen unggul Dewi. Menggantikan posisi lho. So tak golekne setelan Mbak Mimin Raiso. Sinten. Larso grup WN. Sinti ya. Eyalah. Mama. Ya Mbak Tuti. Iki piye toh? Iki lho kowe jalane. Mbak Tati niku ketau dereng nembang dereng bawa nggih, Pak. Kowe mau kepenak kok jare wong siji. Kan sesepuhe di sini kan kamu. Iya kan. Tak idoni lho nek dalange aku. Kowe aku. Lah, Pak Dalang sing ora ngakon Mbak Tuti lho. Lho, ora iso. Tak idoni. Kowe mau rasa. Sing ngapa tak idoni? Tak idoni lho kok ekspresi itu, Be. Tak idoni lho. Ngono ki piye? Ayo, ayo. Itu kok kono ya? Ini yang godamu kono, cene. Ayo Mbak Tatin, Mbak Tatin. Ayo. Nah aku kan wis kulino, Pak Yoyo wis jeleh ngrungokne suaraku mendino. Ngerti kowe? Rana aku ora semangat ah. Ana ana bintang tamu karo aku sia-sia. Coba nek rene bintang tamu, Tuti endi Tuti? Lah. Heeh, Tuti endi rekon rene tak jotose. Semi. Mbak Tatin. Si anak Mas Danang lho. Iki anak pakku bareng ditunggoni bapakku lho. Iya, Mas Danang saiki hebat lho. Wayangane kaya cah enom lagi prolog bareng saiki. Mas Danang sama ndek meneh rek ri gak ngejak aku nyapa, gak kangen aku po ye. Ning ngarepe po ning burine. Heh. Nek anak aku melu. Ning gurine. Mbak Tatin ayo, Mbak. Maria. Pakku. Pak Sumarno ngefan karo Mbak Tatin luar biasa. Mbakan yo. Niki yo benernya piyayine nggih gemuk ya Pak Dalang. Tapi kalau di kamera itu sangat centil bikin gemes. Iki gur padha dalange. Gur omdo. Oh iya, pancen ngono. Omong doang, enggak berani nandangi. Hah? Rawani nandangi. Bojoku anak. Ya terus Pak Renek. Kan Ibu sudah mempersilahkan. Gas, coba, ayo, coba. Oleh ragur omdo, weh. Abang, kan, kono kan
sak wani ambung tin. Lah kowe kowe iki kudune sing anu lho. Wes lho yo yo buka. Bintang wes bintang tau kendel. Menang. Bintang tamu iku kudu kendel piye to? Iya, lah kan yang sayang dia, kenapa aku yang kesana? Lho kan Pak Yoyo kan ra iso rene. Iso wong duwe sikil kok ra iso. Maksudnya kan ngedep wayang. Nah, terus ngapa? Ninggal wayang kan ora iso yo. Iki iki iso tekan kene. Nek wong lanang pasti wong wedok kudu aktif. Kowe iki ditanggap malah geger dhewe iki to karepmu. Lah iki kisane kowe nek pengen yo kono ndang rono. Lah aku gak. Lah gak. Lah ngapa kok jual mahal. Aku dening kok pengen giliranku meneh kah. Mah. Aku tak sing kono aku genti. Piye ta? Hei. Ayo Mbak Tuti. Sawan menyang hakku dah. Iya. Hakku dah. Sawan menyang kodang gak ada ngapi tau suaraku Pak Yoyo ngapi, nanti aku yang seneng nanti ngomong harus bujumu dimoi disana asumi harus ditukar tambah penonton ini apa bututin apa Mbak Tatin? Padha kuwi. Tatin, no, tatin, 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 tatin meneh, tatin. Sapa sing muni aku mau, ha? Kowe iki arep paniro penata dirombong penonton karepmu. Elisa, ayo sa. Nambut gawe sa. Aku wis nyambut gawe ket mau. Bendera terus ke Yumiya. Ayo nang. Ya winang. Selendang kuning mau jungguyone aku to kowe kan cah cilik to ya aku sih polahmu aja koyo ngono temanku malah dikira banci tenan lho patut kok mbak jadi banci rupaku kok banci yo. Ya Allah aku wis tenan. Aku ning ngandeke Apri sok banci tenan. Kang sake. Emang iso kowe nyapa ning dhuwur. Oke. Nah iki wis tengen dhewe ganti kiwa dhewe ayo. Kiwa dhewe. Sopo dhewe? Sopo dhewe? Kowe dhewe Pak Harto iki. Sopo ta sarana? Persane berarti kono. Lah iki berarti. Iwo dhewe iki rak ya kowe ayu-ayu kok budek lho iki. Iwo iki ngendi? Hah, Mbak Tuti berarti, Mbak Tuti. Ya ora ngerti ora to, ora ngerti kiwa to. Iki tangan ndi? Tangan tengen. Iki ngendi? Kiwa. Kiwa ngene ning ndi? Ngene. Lah iya protes kowe. Kowe iki bintang tamu kok ya goblok ngono piye ngono. Ngendi saiki? Hah? Kiwa apa tangan? Lah mau jare kiwa, kono ta? Hah? Kono ta kiwa? Kiwa ta? Iya. Lah iya kiwa, bar kiwa terus? Bar kono bar kono tengah. Lah iya tengen, lah iya kowe tengen. Piye ta iki protes ae? Piye ta? Iki dalange tak pitesen lho. Heh? Tak pites. Lho, kok pites-pites iki urutane ngono kuwi ya nyambet gawe aja ijir ae, ayo. Pak, kula izin pipis nggih, Pak nggih. Kula tamu izin. Lah aku kok tekan aku terus. Ayo Mbak Tuti wong kene iki ayo tunjukkan. Ora mung sing urung ket mau. Lah iya, iki sing jali iki lho jane bancine lho. Ayo Ci, banci. Ayo Pri, kowe Pri. Di mana-mana banci selalu salah ya. Ya terima-terima ana to nut, Pak. Wong kene seneng banci lho. Ndang, wong kene seneng banci, wae ngetok-ngetoki lho. Suara kurang premana. Wedok kok. Ning wasese ngungro kalau kuncine iki to nek ngene iki dadi cilik iya nek nyuara wedok iki dikempit ngene coba nek ngene mbukake coba dipenggang ngungrum marang bendoro oh bareng macan bareng dipenggang gedhi suarane wedok ora iso. Orang nelayan dikempet kok. Halo orang nelayan sih dikempet lo. Nah iya. Jazal kempetan nih, kempetan nih. Tiasulis,
tiap. Lah kok kuwi enak suara mak klethuk ya, Bo? Alah, Lele kok rewel lho kowe iki. Jedot. Kan dia ini nek lagi nyambut kayak aja rewel. Ayo Alek ini nakal Alek. Diserentek no, nakal diserentek no. Kidi gitu. Apa duwe wong kur sak mlinjo e kok. Ngepeleke. Lah, sak kutil. Gak aku kaya. Pijer ngincangake Alek. Ya bareng. Tenanan lek iki. Sing apik ora usah ngene sing blero ayo. Nggih. Kulino blero sing apik. Kula nek suarane alon lho. Di rolu mumpung sone penak iki sing apik lek nembang. Nggih. Mergo lek apik engko bakal ditanggap karo Pak Marno neh. Nggih. 1 2 3 sapa ngerti lek bersih desa engko timbali neh ya ta. Nggih. Kula sing becik sing apik. Nggih. Kok lanang iki sapa iki mau? Lali aku. Lali. Nggih. April barang ijen ngerol deh. Asem terus. Es berarti we ijen wae kak. Malah luwe lucu kok. Ayo, si, ro, lu. Terus. Terus. Sese, nong, nong, sepiro. Terus. Mbak Elisa. Terus. Terus. Ayo, Ti. Terus. Mbak Tatin. Terus. Lah, wis. Oh, Mbak Tatin. Kowe aja benggang-benggang, gatokno gelo ora. Iki tandonanginmu kok nek begagah ya mbrabas to. Lah iso aku nek iso begagah. Iki wis ra iso, semene maksimal. Ya kutel. Ra iso. Wis gatok pen tak kempet piye? Oh, mboten. Piro? Matane sepiro? Terus kuping ngerokke. Ya, Tik. Terus. Yo, tel kutel ayo. Kok kutel? Anu, Pri. Terus. Elisa. Terus. Nong. Terus. Jiro lu. Terus. Lah kok ngeblong kabeh? Siji ae. Terus. Aku terus sak ngono. Siji, loro, telu. Terus. Terus. No. Sesi demen. Juga sampai bawah apa piye? Ya no, harus no. Harus wajib, tak bisa.
Kudu lho. Hah, kok kudu? Jenengan yo kudu iso berarti ya. Aku sing ngajari iki. Aku sing ngajari bancine yo. Gendang. Urip ana kudu Mbak Apri apa enak mesine kok iso bokong iso keder ngono iki. Mbah e. Gumun tenan lek aku. Nek jan pengin ngertos sing ngubah ki anduke. Jajal ayo Val, nek Val, yo. Yo ngalah. Nang, yo. Yo, iya Pak. Wong nganting ra iso mandeg. Ayo, ngapa? Ya nyoba ngene kuwi ta. Unaku mau gogrok kabeh. Masak ta? Ya kan. Ya dicoba sik. Dudumane padha kok arep pegah iki piye maksudmu? Oke kowe. Ayo pokoke kudu gelem paksane mri. Gelem ta? Ayo, raket asik. Aku enggak mau sing keder-keder enggak mau. Bapak Ibu Mbak Tatin goyang kados kula mau nggih. Lho, penonton lho kan tanding penonton sak menuh kae. Sapa mas sing muni? Waduh. Paksa aku nek karo roh jonggrang. Ayo pokoke hafal, hafal. Kuwi kudu pengen roh aku ayo. Yo. Wah, yakin? Yakin. Aduh nek gogreng kok sapa sing jupuk? Tak jupuke wis lah. Wah, gagal. Aku tak bisa. Nah, ayo coba sih. Ayo Mas kendali. Ayo ayo coba. Iya, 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 iya. Ngapa, ngapa? Kok kaya nek wong keplak aku. Piye? Monine piye? Ya kok keplak plak plak. Ora ana udu keplak. Ora meni plak plak. Lah apa? Plek plek. Eh ya Allah. Syukur. Aku enggak bisa, Pak. Bisanya cuma seperti itu. Ya tapi yeah. Sudah bagus. Dadi yeah. Jenengan geraknya ora perlu volume besar, sithik-sithik ngono penonton wis seneng. Ya terapi kok ngoten. Heh? Kok ngoten nek kula kedah ngeten nek Mbak Tati kok sithike kok pon mak. Lah Mbak Tati kan piyai putri tur kewes luwes wicarane. Lah sampean kan gur kutil tadi. Kutil. Ngeten iki. Ngapa? Misale nek yoga kambon ngono ya kaya yo. Masuk. Sopo sing gelem ra ono? Ora mangkat ta. Imam sih. Nggih menika wonten dawuh malih, Mbak bilih wonten tesih pamandutan menapa malih, napa sampun disambung mangke? Iya Mbak Elisa piye, Pak? Apa arep tekan gara-gara apa ora? Lah, nek ora tekan gara-gara tambahi, nek tekan gara-gara ya engko neh ngono. Iya, aku. Karo kancane kok ya bali to. Kowe arep milih sing endi? Aku ngono manut sing manggel. Berarti di piye aku ya manut aku sing kenapa? Wis lunas. Ki mau pamundutan lewong no, kari dhewe. Oh, ben apa dipinangkani. Yo. Berdua tok. Kedua wae sing dereng maju rak Mbak Diajeng. Oh Mbak Diajeng. Iya. Yeah. Mbak Diajeng ya. Iya ngantenane. Yo ngantenane manten anyar iki. Mbak Lia ya urung Mbak Lia. Kancane aku wani-wanine ro Mbak Lia. Wani lah padha-padha gemuk kok. Padha saka Jogja ya Mbak ya. Sumur. Kita kan kanca. Kanca. Ngantenane anyar mlakune ngobeng ya. Piye? Piye lho Mas Mbak. Ora ayo, ayo iki pamundutane lewo. Diaturke. Wah, enek wong mlaku ngobeng. Yo diaturake. Ya. Terima kasih dumateng Mas Wijosena, mau wis ngeterke sampean ya, Nak. Nggih, nggih, Pak. Wis. Top, markot top pokoke. Piye rasane dadi manten anyar? Seneng aku, Mbak. Penak ora? Penak. Apa nih sih si penak gila ya, maksudnya kan, Didi diternain lo penak. Oh iya penak yang ngono saiki ono sing gatek ke. Kan kono ra penak. Lah ngapa? Kan gubuk. Apa ya? Lo Pak Marno lo. Aku karo Pak Marno nang gubuk lo. Dan ya le gatel kabeh ya nang gubuk. Oh, gatel nang aku jane. Oke. Lewong kalah nih. Nggih, monggo dipenatarakan. Ya.
Ayo. Angguk kita. Sapitri Putra. Dibantu. Terima kasih. Ini selesai. Wes, ora apa-apa. Balik gasik, balik gasik. Terima kasih. Ya, Mak, aturake panuwun karo anu no, Pak Marno. Matur sembah nuwun kagem Bapak Sumarno sekeluarga. Mugi-mugi Pak Sumarno pinaringa dirga yuswa, kesehatan ingkang linangkung, tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Mbak menawi kula wonten klentak-klentin pun atur. Nyuwun diagung pangaksami. Ngapunten nggih Bapak nggih. Kowe ra ndi ngapura nggo kowe. Lah, lha ngopo? Galakmu. Napa-apa? Galakku marani Tuman lho. Ayo matur apa karo warga Kauman? Ya, piye? Matakon. Nggih, kagem warga masyarakat wonten mriki ingkang baken mugi sedaya tansah sehat nggih. Benjang mbok pilih wonten napa iki sih kesempatan melih saged pinanggih malih nggih kagem Pak Dalang kalian Bu Dalang sukses sampai tancep kayo kagem sedaya para lenggah para pamirsa menawi kula lak pun wong salmasul dalang teng mriki ning secara langsung jenengan mirsani Dalang Putri Mbak Elisa baru malam hari ini dan entah kapan lagi jenengan saged mirsani ampun kundurin nggih Pak.